Mak info seputar Desa Kalitengah, Kecamatan Pangurjo, Kabupaten Blitar, Mak ya. Dadi misal iki sing Kalitengah teko kidul, Mak ya. Dadi misalkan sampean kabeh teko Pangurjo kae arah ngidul, engko teko Dusun Waru siji. Lah sing nganan kan jurusan Kalitengah, Mak ya. Engko sampean arah nganan kuwi sekinir-sekinir medun ya menggak-menggok ngono engko sampean mesti jutul dalan iki, mesti nemoni dalan iki lho, Mak ya. Lah bareng ngono ki engko ngliwati jembatan, lumayan jembatan ngarep kae. Lah jembatan wi jarene kok jembatan mbiyene bekas teko kae lho Jaring Ludaya kae lho. Kae kan anyar to. Sing anu serepane digorene iki. Yo lek salah minta maaf. Wah, jan pemandangane jan sahdu tenan. Nang kene jan sahdu tenan. Iki lek lurus sekinir-sekinir kae engko tembusi yo teko Kalitengah, teko Beji dan sebagainya sampai iso teko Bacem kono lek menuju dalan utama iki. Iki lek ndak salah masuk Dusun Purwodadi, Desane Kalitengah, Kecamatan Pangurjo, Kabupaten Blitar. Yo lek salah minta maaf, yo lek salah minta maaf. Yo wis keadaan lingkungan sekitar Dusun Purwodadi wis ngene iki, Mak. Desane wis ngene iki, keadaane jan sahdu pol. Lek dalane yo wis dalane lumayan iki ya lumayan rada angel. Kene sisir kidul lho dan. Lah sing kanan iki cat apa iki? Ijo apa iki SD, Mak ya. SD Negeri 2 Kalitengah. Lah, kira-kira sapa di antara sampean kabeh sing alumni kene? Lah ngene ya komeno, dipitet jempole, di-subscribe, di-follow dan lain sebagainya. Wah, jan ses tenan. Ya wis ngono, Mak ya, info seputar Dusun Purwodadi, Mak ya.